oyaken kang dadi pelayuku. Ayo, yen kowe iso nyekel kang dadi pelayuku, ing kono aku teluk tumungkul marang kowe Patih Gandamana. Ayo mlayu sing saado-adohe. Kelakon tak candhak ing kene kelakon pewirangan uripku harimbo. Ayo, rene, ojo layu, ayo, kowe arep menyang endi? Kepengin methuke pepatih Praja Ngastina kang aran Patih Gandamana. Yen wis ketemu bakal tak tanding. Bakal ndak kanthi pirembugan. Gelem murungke nggone bakal bedah Praja Pringgondani. Wah, dalah. Yen kedawan olehmu rembugan malah kowe bisa kelena, bisa ketelikung karo Patih Gandamana. Ngerti ya Patih Gandamana kuwi sekti mandraguna. Yen dadak nganggo rembugan kesuwen. Prayogane piye? Mara enggal. Perintahna Wadyabala Pringgondani. Kinen padha dedelikan. Yen Gandamana wis prapta ana tengahing alun-alun Praja Pringgondani, aja dadak kesuwen. Ditrocok gaman saka lor kidul tan kulon. Ya nggih tak tahu. Basa Menggung. Wonten dawuh Gusti. Mara enggal perintahna marang kabeh Wadyabala Pringgondani. Kinen padha dedelikan aja nganti utusan saka Praja Ngastina sing jeneng Patih Gandamana nyumurupi marang lakuning kabeh Wadyabala Pringgondani. Yen Gandamana wis ana madyane alun-alun, apa wis lena ing ngreh kaprayenane mara diagi krocoken gaman saka lor kidul wetan kulon. Mbuh kepiye pambudidaya mangsa bodho anggon mateni Patih Gandamana. Senika Raden. Wadyabala ayo sing keprabon perang ayo. Ayo. Sapating sun tumiling anglati puspita medemintah kang warni midering taman hanon kang sekarawara iki ya jagat Dewa Bathara. Pangrasaku iki wis bakal prapta ana Pandhawa Agung Praja Pringgondani. Ning sabab apa kahanan Praja Pringgondani kok sepi nyenyet sajak ora ana wong tetuguran utawa wong kang ngreksa marang wilujenging Praja Pringgondani. Ya, tekate atiku ora bakal gawe dadaring pasulayan amung estu padha marang apa kang dadi dawuh Sinun Prabu Pandhu. Munggah marang Pendhapa Praja Pringgondani. Yo, rancap.
Ranjak. Gondomono diranjak. Gondomono diranjak. Iya jagat Dewa Bathara. Apa dosa luputku? Wadya Pringgondani padha alok ngranjap marang awakku. Ya. Dadi bangke bakal tak lakoni. Niatku minangka dadi utusaning Ratu Ngastina. Nadyan tatu dikaya ngapa aku ora bakal males. Prajurit Pringgondani. Aja padha dedilikan karben ora salah tampa. Nggonku Prapta Praja Pringgondani ora gawe dadaning pasulayan. Wadya Pringgondani ngeglo temono Gandamono karben ora kleru penampam. Pusekan jroning kewoh mandika bangun selang pedhangipun kang kataman brodo wah edian titah pepedhingan iki ing ngatasé diranjak gaman kulite bucik kok ora apa kowe kang aran Patih Gandamono dasare para nyata ngaku sapa kang dadi aranmu iki Wadya ing Pringgondani Kumbara nanggo aranku Jaya Budenda jenengku kumandhang garba ayo yen pancen arep ndempur Praja Pringgondani aja ndadak jreng kuncane Sinun Prabu Tremboko Wadya balane iki hayana mengko dhisik tak jaluk kowe kabeh aja kliru ing penampa Prapaku ana ing Praja Pringgondani wigati kautus Sinun Prabu Pandhu. Apa kang dadi wigatine kinen sapatemon kelawan Prabu Tremboko. Ora sah kowe tak kumbi. Mara gaging aku apa kang dadi karepanmu? Sapa wae ora kena nyumurupi mung kejaba Sinun Prabu Tremboko. Nanging aja nganti kowe kliru penampa. Ora-orane Gandamono bakal gendhak sikara marang ratu sesembahanmu. Mula lerena nggonmu ngranjap gaman marang Gandamono kepara aku eneh ana dalan. Karepe ninggal bisa ketemu kelawan Sinun Prabu Tremboko lan ngarampungke perkara iki. Wah, ora bisa. Kepinter nggonmu ngolah-alik tembung. Padune ya mung arep golek dalan. Mengko yen wis kelakon ngadhep ana Sinun Prabu Tremboko sesembahanku tumuli bakal tok telikung. Aku duwe sayembara. Apa sayembaramu? Waton kowe bisa ngasorake kasektenku kelawan kabeh kadang-kadangku iki. Kelakon ngadhep Sinun Prabu Tremboko, niatku ora bakal gawe pasulayan. Nanging yen arep nyoba marang Gandamono mara maju aku ora bakal tinggal glanggang colop. Lah, lena pengen remet kelakon dadi kelari ngepek-epek parah. Nyat langit ning kalang nyuwana gelar banda muntar tinon lirik koneng sorem sorote tan madeng Hey! Hos! Berdak dulu. Ya!
Wedyan Hos Ah Oh Ah Ah Hop Ah Tumbakku tak ada no parat Hos Ha Ah Wedyan Ah Ya Ah Hop! Ah! Wah! Wah! Rocok kaman bosa timba. Hei! Hoppa! Ah! Kawe Otiar Ah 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 Oh Hop Ah Hey! Ah! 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 Hey! Ah! What? What? Ah! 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 Dudu karepe dhewe ing atase dipala ganteng ora digawe rasa pancen nyepelekke ari mbok Madwara piye Raden gandeng awakmu rada gedhe aku amping-amping ora ketok aja ndatak kesuwen Gondo menung nyepelekke marang prajurit Pringgondani. Cedak ana. Yen dheweke mung meneng wae aja ndatak kesuwen ninggal pate ana. Wah, mbuh dadi meh patih Gondo menung. Amuk swara Marata Jaya Marata. Suta Pandhawa tata Kati Wisaya
Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana apa kowe kang aran Patih Gandamana? Iya. Gandamana kang dadi aranku marah diaging aku kowe sapa? Putra Pringgondani Harimba kang dadi aranku. Oh. Tiwas kebeneran. Bisa sapatemon kelawan putra Prabu Tremboko Raden Harimba. Ya. Moringgal aku larap ana ngersaning Prabu Tremboko. Apa wigatine? Dening Sinun Prabu Pandhu sapa wae ora kena nyumurupi wigatine lamun Gandamana durung sapatemon kelawan Prabu Tremboko dhewe. Waladalah. Aku kang dianak-anakake lanang. Yen nganti munggah marang Sitinggil Praja Pringgondani, mongko kowe mung ngudi lenane Kanjeng Rama Prabu Tremboko. Yen nganti wong atuh aku tumekaning pati sing kelangan ya aku. Mulaku duwe pasanggiri. Ayo, kelakon penjang kamu waton bisa ngelangkai bangine Harimba. Yen arep nyoba Maradiagi. Nanging niate Gandamana ora bakal nganti pasulayan. Mbah ora idep gaglak limpahmu kowe. Wah. Ayo, maleso. Wah. Kendel-kendel iki. Hei. Hut. Ka. Ah. Ka. Hut. Ka. Ka. Ah. Loh. Malesa ketokno jiwa kaprawiran weh Patih Gandamana. Tak baleni meneh. Gandamana Praptana Praja Pringgondani ora niat gawe dadaning pasulayan. Ning mung mligi minangka dadi utusaning Sinun Prabu Pandhu. Mula sakarepmu nggon marep mala ganteng marang Gandamana. Ya mung aja nganti ngrayang nduring tenggak. Katokno sak senengmu nggon marep nyokot marang Gandamana. Ketoken kadigdayanmu. Ning wanti-wanti aja ngrayang sak nduring tenggak. Wah, kelajarak kot. Wah. Wah. Arep ora ngerti tata krama. Tak wanti-wanti aja ngrayang ndure tenggak para jarak. Ayo sapa sing arep nyoba Gandamana iki? Ayo yo. Wah. Aduh biyong Raden Sumanajur awakku Raden. Ora wis ngrasake to?
Mergo adane wong iki nek dikandhani maido. Nek wis ngrasake dhewe lah kuwi. Pathane wong nek wis ngrasake sik ngono wae. Penak bacut ora penak mesti ya. Bali. Penak apa ora? Aduh hajar awakku. Malah dalah wong aku ora wis kandha. Mungsuh karo Gandamana. Kuwi aja ndadak nganggo rembukan. Ning kepara nganggo cara sing becik. Kepiye iki? Karepen dheweke ora enggal nyedak marang Praja Pringgondani. Ora diageke perintahno marang Madya. Pringgondani ki nang gawe luwengan. Ki nang gawe luwengan sing sak jero-jerone. Mengko yen wis luwengan mau mara tutupana gegodhongan utawa kelaras garing karepen ora disumurupi. Yen wis mengkono tantangan Gandamana yen bisa nyekel kowe teluk mengkono ora iya. Ayo enggal perintah Madya Pringgondani gawe luwengan ya ngestokke dawuh Raden. Wah. Bocah buta wonten dawuh Gusti. Aku perintah karo kowe. Nganti kabeh para wadyabala gawe luwangan sak jero-jerone. Kangge menapa? Mendem raimu kuwi. Lho. Wah, wong isih meger-meger kok. Ora sandadak tekon. Bakune tak perintah kowe manut kuwi mengko kabeh. Purbawasesa ana tangan kowe iki ngestake dawuh Raden. Yo. Ayo bola ayo gawe luwengan. Ayo gawe luwengan. Yo. Ayo Patih Gandamana waspadakno aku. Aku durung kalah. Maju arene Patih Gandamana. Patih Gandamana. Ayo, aku durung kalah. Kepara aku isih duwe sayembara. Oyaken kang dadi pelayuku. Ayo, yen kowe iso nyekel kang dadi pelayuku, ing kono aku teluk tumungkul marang kowe Patih Gandamana. Tumuli sira bakal tak larapake ana ngersaning Rama Prabu Tremboko. Kakiat risang kapirang nangkul kinembit-kembit dosa naning bawana wata kaya mangkono Patih Gandamana mireng sumbaring Raden Harimba ingkang duweni sayembara waten bisa upadi marang pelayuning Raden Harimba ing kono bakal kasembadan Swan marang Prabu Tremboko dadak sakala mangkono kang dadi pangandikan Patih Gandamana. Wigunjang kanjing langit kalap-kalap katon. Lirikin sanging sang mawe gandrung. Ayo melayu sing saado-adoe. Kelakon tak candak. Ing kene kelakon pewirangan uripku Harimba.
tata kaya mangkono jemangkah patih Gandamana. Mituruti wong kang dadi sayembaraning Raden Harimba. Datan mulat lamun ta wis ana luwengan sak ngajeng patih Gandamana. Dadak sakala cememplung jroning luwengan patih Gandamana. Ger gemuruh swarane wadya pringgondani. Ayo, ayo, rene. Ojo layu, ayo. Yo, yo. Iya, Raden. Aja ndadak kesuwen. Mengko yen dheweke mentas malah kuwirangan. Perintahno Wadyabala ki nableki watu sing gedhe-gedhe. Karep bentang mati Gandamana ngestokke dawuh. Wadya pringgon ayo tableki watu. Yo. Iya Raden, ora sah dadak ditunggoni. Ing kene mung kari ngenten ngantanganing Patih Gandamana. Iya aku ngaturke penuwun ya Raden. Dene sira Raden Harya Suman ora rewang marang Wadyabala pringgondani kuwi dadi kewajibanku. Merga aku urip ana ing alam donya kuwi sirik yen tumindak dosa lan sirik tumindak nista. Apa meneh aku goroh kuwi dadi sirik aku. Iya Raden. Kang mangkono tak jaluk bab perkara tekan kono pringgondani iki sapa wae aja nganti ana sing nyumurupi. Lho. Kok ngono ya? Sapa wae aja nganti ana kang nyumurupi yen aku wis parap teng praja pringgondani ndhisik Patih Gandamana. Wis, aku njaluk pamit. Wah. Wah. Ing kene marganing patimu Patih Gandamana. Wah, sajae kok oleh semekean. Wong sak Ngastina kabeh ngelem Gandamana. Lor kidul sing dirembug Gandamana. Nganti jenengku ambles bumi. Nganti jenengku ora ketok. Saking oleh kepengin ku ketok piye carane. Mbok bener apa luput penting ketok. Wah, adalah. Marganing patimu Patih Gandamana. Oh, sinuwun. Sinuwun Pandhu. Kula mboten tega sinuwun. Kula mboten tega ningali dhateng Kakang Gandamana dipun damel daksya kalian Madya Pringgondani. Sinuwun, kula mboten mentala sinuwun.